spesial katur Mas Barep, Maria, Mbak Tarno dan juga Ibu Sarwitri. Ngapuronen aku yen ono salah lan luputku tak rumangsani aku duweni dosa nganti saiki isih krasa ing dada. Rina wengi lalali tansah ndedonga memuji marang Kang Kuwasa, muga enggal lintuh paring pangapura urip tentrem ayem uga kanthi mulya. Yono anak wani marang wong tua yen nganti yono sewu siji sing wani nganti yono anak lali marang wong tua yen nganti yono sewu siji sing lali wargane donya ana sugune wong tuwa wong kang kula suci gedhe ganjarane duh rama ibu ingkang putra jaluk sepuro nggih Pak Bu sedaya kalepatan kula kaya ngapunten iya le sang bagus kabeh tiba sepadha-padha sing penting donga dinunga muga-muga uripe awake dhewe isa tentrem ayem inggih pangestunipun Rama Ibu. Aduh Rama Ibu ngapuranen aku yen ana salah lan luputku tak rumangsani aku duweni dosa nganti saiki isih krasa ing dada. Rina wengi lalali tansah ndedonga memuji marang Kang Kuwasa, muga enggal lintuh paring pangapura urip tentrem ayem uga kanthi mulya. Yono anak wani marang wong tua yen nganti yono sewu siji sing wani nganti yono anak lali marang wong tua yen nganti yono sewu siji sing lali wargane donya ana sukune wong tuwa wong kang kula suci gedhe ganjarane wargane donya ana
ana sukune wong tuwa wong kang kula suci kedhet kancane. Thank you, terima kasih. Satu tembang spesial untuk Mas Barep dan juga Mbak Ria.